omahe Gur Makelar. Makelar wah mangko iki guntinge landhep tenan iki. Ora mung gunting kuwi peso cukur. Cilik ning Cus. Nun sewu dumateng Pak Lurah lan panitia kula suwun kalih taun ngajeng menika dagelane kalih sindene ganti mawon.
Alhamdulillahirabbil alamin minangka mukadimah cara wong pidato ngaturake alamate anak soleh. Iya Pak, iya. Bener. Mula ripalungguhan iki minangka salam pambuka gandeng kene iki kampung seni. Sadurunge ngaturake sing gradakan, ngaturake sing klasik luwih dhisik no. Upamane sinom parijata kunjuk dumateng para sepuh adi sepuh lan para pinisepuh. Nyuwun pambiyantu karo Ibu Sukesi Rahayu. Oh Bu Kesi, men ngaturake nggih tamba sayah dumateng para panitia sedaya. Iya, ngono wabil khusus dumateng Pak Lurah ya, Pak. Kaya ngono kuwi Bu Lurah lan sedaya kemawon. Monggo Bu Kesi Rahayu. sembah nuwun. Iki uga ana bintang tamune no. Iya apa? Sapa?
Ya kuwi kaya 2 taun sing kepungkur, ya kuwi Pak Haji Sumar Bagio Gareng. Iya. Terus sing putri yen 2 taun kepungkur Mbak Elisa saiki genti rasa ya kuwi Mbak Tatin Titot. Wah iya, iya, njur diaturi jumeneng ya kuwi Pak Sumar Bagio Gareng. Terus dibarengi karo udan men ora kendho semangate men kiprah blendrong. Ya apa? Sing adate Pak Gareng le kiprah gagahan Ki Ijen men ana warna yang lain tak barengke karo anakku wedok ya kuwi Mbak Okvalica. Iki ya saka lulusan Tari Isi Surakarta. Joget gagahan ya iso, insyaallah iso. Mula dipamerke marang warga masyarakat Kemiri sedaya. Oh iya, monggo Mas, blendrongipun dados, ya Pak. meriah luar biasa ini. Nah, gandeng enten Mbak Tatin men saya regeng men saya gayeng gitu nggih. Tur ya dinteni karo piyai kene aku gumun ya.
Lek sinden liya-liyane iki trincing-trincing ngono iki pamane ditresnani karo masyarakat lak memper. Lho biyayene kaya dream kaya ngono lho. Jangan melihat body. Lah terus, Lihatlah di balik body itu ada kelebihan apanya. oh ngono, iya. Apa kelebihane? Ya takono dhewe, paling ora lah ya gaje, Ha iya. sandung lamur, tetelan. Wong Pancen imut-imut niku. Monggo dayoe teka, monggo. Sugeng dalu Mbak Tatin Lestari Handayani. Wah. Sugeng dalu. Nggih. Sehat nggih, Mbak nggih? weh, Sehat. demenake ya. Hah? Ngapa? Demenake. Oh, tenang. Temenake apa? Ora anu pasuryane ayu, pawakane ya sekedeng. Ayu, Dhuwur ora ndek, ora tegese pas porsine. Pak Degareng. Apa? Aku ijik lingguh nang kono lho, urung ngadeg nang kene wis dunekke kaya dream. Sing ngonekke sapa? Sopo? Ngonoan ku to? Mau ngandake piye? Sopo? Mau nih, Mbak Tatin iki kaya ngono kok diseni mangka bodine kaya dream ngono sapa mau? Sing ngomong dudu aku. Lah sapa? Iki. Bisa bedane ra wayang karo dalang? Kowe lempar batu sembuti bokong. Tangan. Oh ya tangane ning mburi bokong. Kok esa-esane lho. Sing ngomong sapa? Iki cangike iki. Canggih iso ngomong saka sapa? Saka dalang. Terus berarti sing ngonekke aku sapa? Dalang iso omong mergo ditangkap karo Pak Lurah karo warga Kemiri. Kan nyalahne warga Kemiri kowe. Nek warga mriki kan orang ngarani aku dream. Hah? Karani mboten Pak Bu. Nggih. Ora ana warga kene ra ana. Wong kowe ra ana sing ngarani kowe dream tandon kok ya. Malah luwih parah lho. Lu nek lak laran timbane. Larang ki pira wong aku ora ngerti keterangane malam hari ini aku pira ora ngerti kok. Lu kowe juru kuncine kae lho. Loh, iki malam hari ini saya yang mengundang adalah Pak Dalang. Oh iya. Terus pira-pirane ra tau nyang-nyangan nih. Sing ngundang kowe iki dudu Pak Dalang. Sapa? Ya Pak Kades karo masyarakat Kemiri. Kae gur makelar. Makelar wah mangko iki guntinge landhep tenan nih. Ora mung gunting kuwi peso cukur. Cilik ning Cus. Nun sewu dumateng Pak Lurah lan panitia kula suwun kalih taun ingkang ngajeng menika dagelane kalih sindene ganti mawon. Lah iki golek pacaran malah elek-elek aku ora. Kusik. Piye? Kowe tak onekke makelar kok nesu. Lah kuwi menurunkan derajatku Kok ora menurunkan? Lah kowe ora dadi penyambung lidahku karo Tatin, apa kowe arep garengi dhewe? Loh, tegese iki paling ora ya dadi jembatan utawa perantara iso makelar. Apa lewat kali kok nganggo jembatan iki? Oh iya. Wong iki ora ana apa aja ngono lho. Kowe ning ngarepe Tatin kowe arep selak karo kahanan kowe. Delok to, lengene wis sak pupuku kowe mosok wani kowe. Pak De. Tak ewangi, kowe tak ewangi. Piye wangi ning kuwi padha karo padha mosok lengenku sak pupumu. Lho iki lho semene lho. Mendah. Ya aja ngono kuwi to. Nek jenengan lengene iki lengenku sak padha pupune jenengan, terus liyane sak padha apaku? Yo, mbuh. Ngomong ah. Aku urung tau ngilani kok. Kok ngene. Mulane jenengan lah artis. Nggih. Sinden ki artis Mbak Tatin. Ya piye carane menjaga tubuh? Le mangan aja akeh-akeh. Olahraga aja keri. Mosok malah saya lari sawah saya gedhe ngono. Pak iya. Ada. Apa-apa, sing bener. Pak iya. Dalah. Ngono lho. Jenenge wong ki gedhe cilik kuwi iki relatif. Ana sing seneng sing cilik, ana seneng sing gedhe. Dadi anane sing cilik kuwi, anane sing gedhe kuwi mergo ana dibandingke karo sing cilik. Betul. Sik pertanyaannya, Betul. Reng, aku takon karo kowe jenengan sing luwih pengalaman. Sampeyan milih sing cilik apa sing gedhe? Sing gedhe. Arep ngapa kowe? Mergo bojoku ya lemu. Aku omong cilik bojoku nesu. Lah ya mulane kaya jenenge gedhe cilik kuwi rak ya senengane dhewe-dhewe to Pak De. Betul. Nek umpamane aku dadi bojone jenengan nek umpamane gedene semene rak ya malah rasah dadak aku kasur to Pak Dalang. Iki tegese bojomu ki ngopeni awakmu. Kowe iso makmur subur. Ana lho dalang laris bojone sik tetep cilik wae. Ana ta?
Kuwi lemu ya, lemu makmur ayam tentrem loh jinawi Kertoraharjo. Lha kowe ora ngerti bojone Mbak Tatin. Apa? Dene Mas Tulus, awake masalah kari lunglit tok. Ora yo padake saiki wis rada lemu. Loh, sampeyan iki wis cilik Mas Gareng. Mas Tulus iki saya cilik neh. Menyesuaikan. Kok iso? Lombok tumumpan tahu. Tahune Iki. Taiwangi, kowe Taiwangi. Ketoke ngewangi ning kok malah jelema. Mangga Bapak Ibu menawi pengen dahar tahu menika sampun cemawis. Lah menika lombokipun nggih sampun cemawis. Aja mbok tawake tak boronge dhewe. wah. Garenge rakus kuwi dhewe. Aku senengku karo genduk Tatin ngene iki lho. Bocahe ketoke galak ning sejatine atine becik. Oh. Ora akeh sing tresnane. Kok iso ngingon jelombrongke meneh apa ora? Wis omong dhewe, aku ngelok salah. Kok seta? Lah ngene sapa ngerti mau ya mau ndadak. Oh, aku ki omong tulus saka bojomu. Ayo Cen bojoku tulus. Lah iya. Tulus saka ati. Lah ya tulus ki bojomu to. Heeh. Tulus saka bojomu. Terus Dadi aku ora basa-basi. Lho, dadi apa anane yen kowe iki bocah apik. No. apik apa sae? Apik sae. Sae apik sing sae. Nggih. Nggih, Mbak Tatin, nggih. matur nuwun se menyapa Kalian- warga masyarakat Nggih. Pak Kades barang. Nggih, sepisan kula matur nuwun kalian panjenengan. Nah, yo ngono. Nggih, karena panjenengan kula saged sowan wonten kemiri menika Pak Dalang. kudu Nggih, kaping kalih matur nuwun kalian Bapak Lurah. Menika sampun pitados kalian Pak Dalang dikengken maklaraken kula, nggih. Lambemu padha karo gareng. Lah, Aku ora melu-melu, aku ora melu-melu ki omong dhewe. Aku ora ngejok-jok. Kuwi mergo sing mengaruhi kowe, Reng. Oh, kok mempengaruhi wong ki omonge omong dhewe kok Lah ya ngono kuwi to lantaran Pak Dalang. lantaran apa-apa ki dalane rezeki, Mas. Iya. Kowe wis entuk pahala sing gedhe. Amin. Dadi dalane rezeki Tatin. Nggih. Nggih, menika mbok bilih wonten pamundutan lagu napa-napa Pak Yoyo. Siap, Mbak. Menika kula waos riyin. Saking paguyuban driver ambulan desa sekecamatan Jenangan siap mengangkut gareng. Ora ding, kleru tak tambah dhewe, Reng. Sorry, Reng. Nah, saploke entuk gareng cadangan. Lagunipun tembang kangen kering sret budal. Lah niku semboyane. Nggih. Kering sret budal. Nggih, mergo Menika hubungane kalian kesehatan lan kasugenganipun tiyang niku. Amin, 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 amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending tayub kalajengaken sambel kemangi. Kula kintenaken grup PKK Sekar Melati. Saking kula Pak Harno Krajan. Mekaten saking kula wassalam. Nggih. Saking kula ki apa Mbak Rapati jelas iki? Ki apa iki? Jane iso maca apa ora iki? Tulisane ora jelas kok ora. Saking kula. Alah. Allah gale. Jajal iki iso maca apa ora? Oke. Oh nggih piye? Pacane apa kok oh nggih? Lah kowe nggih kok semrawut. Niswi. Oh, Apa? Niswi. Piye? Glebot kerajaan kemir. Sing Pak De sing bener le maca iki. Misni. Misni. Nah, Saking kula misni glebot. glebot Pak. Heh, pundi Bu? Glebot. Glebot kerajaan kemiri. Oh, Ya. Menika nyuwun apa? Aku wedi ana duwite. Dengaren biasamu. Ya wis kene ora apa-apa. Kekuasaane dalang aja ngono kuwi. Keren. Oh ya, ayo. Tatin kaya ora ngerti kae bengi dalang. Terus Yen awan dadi kotak masjid kae. Ora amal. amal. Salam Mas Cahyo, kula nyuwun gending podang kuning dipun bawani. Nggih. Sesideman dipun bawani gending niki kula kintunaken dumateng PKK Sekar Melati Krajan. Nggih. Matur nuwun ibu-ibu sampun ngladosi kalau wau. Nggih. Mau ya wis foto-foto to Pak De. Wis.
Aku seneng diapit ibu-ibu sakmono akeh rumangsaku aku ganteng dhewe. Kaya ya ora ana liyane kok ya mergane. Kula Mbah Untung sing Mbah Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagunipun Rengu kula aturaken dumateng Pak Dalang matur nuwun. Nggih. Mang pilih Mbak Tatin sing pundi? Rengu bisa, sambel kemangi bisa, tembang kangen ya oke, podang kuning boleh. Nggih, napa Pak Bu? Podang kuning oh nggih. Podang kuning ayo Mas Dar malah ongklang-ongklang. Wah, jandar sini. Malah ndelokne bae lho. Ngagem bawa menika Pak. Ngono kompliti. Ado-ado tak undang ke Yogya kok. Sapa sing ngundang? Oh kowe iki omahmu lak Sentolop to. Sentolo kok Sentolop. Oh, Sentolo to. Gareng iki jampeng. Coba. Nadyan wujud temong paksi Swara iso goleke tangan. Saka apike ya, Rek. Heeh. Halo manis nang Nderek ugi saking wah, iki bocah ndengaren. Jogja Monitor siap dikuntat di channel Pak Dalang. Dari siapa ngerti ra? Siapa? Elisa Urcarus Alaso. Nah, iya. Aku mbak kira ngapusi iki lho, Elisa privat iki. Oh alah. Ketoke lah aku ngejak kowe dhek cemburu. Oh, tenang sa, iki du tipeku sa, santai sa. Tipene Tipemu apa? Kayane ora. tipeku kaya Pak Degareng ngene iki lho. Ora tipemu ki L300. Apa? Isuzu. Ora ya. Tipene cilik-cilik ngene iki. Iya. Sugeng laras Mbak Elisa. Ya, salam kangen penuh cinta. Ya. Iya, kok ya Jan. Mau ya iwo apa wajine aku nyambut gawe metu sop. Lah ngopo lho iki ya lumayan lho Pak De. Oh, mau. Tolong Mbak, aku siji diwadhe tas kresek ya. Mas, aku loro ya Mas. Iya loro pojok kono Mas. Goleki si podang Ya. Ibu bunga hatiku nyanding bisa gandeng sing nembangne jenengan tur enek duwe ndak dikira aku nggo makelar atau korupsi nya tampanono. Tenanan apa ora? Tenanan aku iki tau kira ora. Wong kok ora adil blas. Loh, mau ketoke ora gur 100
lho. 200. Terus Sing 100 awakmu, sing 100 nggih paguyuban Madangkara. Arep ngedekne pondok pesantren ngono. oh terus aku melu nyumbang. Ya melu nyumbang kudune. Oh, Pak De adeganeng melu nyumbang apa ora Pak De? Entuk kowe urung kok. Terus piye? Entuk sik lagi tak sumbang. Oh ngono. Lah iki berarti aku disumbangke apa disai? Saiki. Saise. Heeh. Terus Dilebokke ngendi sing kira-kira iso manak ngono. apike ngendi Pak Apa De? enek iki? Oh iso wae wong duwite dianake ya iso kok. Ya mengko ya wis kumpul disumbangke. Ya, salah kene sih ya. Dikir kok cahaya kan kaya jenate. Piye? Ngapa? Arep bangun-bangun ngenteni sumbang. Kelas niki wae, Mbak nggih. Pripun? Kelas niki wau. Sampun Oh. golek. Iki jane iki gatekke sapa to ya? Aku go ngecek ngono lho. Salamun wong ana wae. Monggo lho, Mbak. Dar lho, Mbak. Monggo. Ora usah mikirke do maem iki jajake pengen dalange pengen iki, Pak. Ra, aku iki lakoni lek ngene iki gur ngombe tok. Ngombe tok ora kena maem ta? Ra. Dadi dalang sing apik iki melu tirakat kaya panitia kaya Pak Lurah ngono kuwi karo ndedonga muga-muga rampung wayangan warga masyarakat Kemiri sedaya pinaringan selamat lahir batin. Ngono. Amin. Dan ya bintang tamu barang kudune ora mangan. Nirakati sing nanggap. Aku mau wis meh ora mangan, Mas. Terus? Dipeksa karo Pak Kades. Dahar, Pak Darek dahar. Engko aku darai ora rahab, ya tetep tak pangan. Oh iya, Mbak Tatin lho, aja dahar lho bar iki. Aku memang belum, ayo. Lah ya bar iki aja dahar. Terus tekan kapan? Yo nganti sak rampunge wayangan. Terus nek aku semaput sapa sing gendong? Aku. Ning ora kuat ding aku. Kene mengarang gendong lho ket mau. Tatin aja mangan, mengko lak dipangan. Ayo. Monggo, podang kuning Mbak Tatin titot. Yuk, kados. Iso awan ning wis ora krasan kaluyuran anggele isih tak sayang moteng mister anggonku anggele ora krasan
siap Mbak Tatin. Nggih. Mangke jenengan kudu fragmen karo Pak Gareng niku kersane panitia ngoten niku ning jenengan bisa menyusun kekuatan dulu istirahat sebentar. Oh iya. Lakonnya apa ya nanti ya kira-kira ya? Ya. Hitungan dhewe. Terisirah Pak Dalang. Sirah. Terserah. Terserah. Ah iya. Aku gak apa-apa tadah kok. Nggih. Wah, nek yo ngladeni Tatin wis menggeh-menggeh aku wisan. Mergo apa? Umur. Yo jejere wis sumuk lho iki mau Mas. Jejer tok wis umur. Sumuk kaya cedak mesin open kok. Lah Oh, iya. saking semangatku. Nggih. Nyobi gamelanipun ingkang pelok. Ha, menika niki kagungane Mbah Sukron niki Mas Gareng Oh, gamelane. niki gamelan sawayange nggih Mbah Sukron. Mbah Sukron. Lah, Gen terus- kula pun bidal teng grobokan mriku. Nggih. Oh, tak kira gamelanmu karo wayangmu mbok gadekke. Pak Kepro. Kuwi Mas kawin kok ngawur ya ora. Lho mek kawin wong jane yo nyandak lho kene kono ning kono awan bengi. Awan bengi ora. Wah. Yang malam. Wah gedhen iki. Ya wong iki bapak dhewe sing duweni ora masalah. Betul. Pak Sukron Suwondo. Nggih. Mbak Birgita, yuk berdiri. Birden. Mbak Birden. Ya, iki sak putramu kita umurane Mas Gareng. Oh, tua anakku. Iya ta? Tua anakku. Nggih. Tua anak sing ragil kowe mungkin kowe kalah tua karo anakku. Wah, jan sinden saiki iki nom-nom ayu-ayu. Heeh. Disawang enak, Suarane apik. suarane apik. Heeh. Ngomong sayange gur siji. Apa? Ora gelem karo aku. Yo gak gelem aku. Lho? Saman wedakane putih kaya ngono kaya Walid ngono malan. Kowe ora ngerti kok yen kita ilangi wedakanku malah saya elek. Ora jenengmu sapa to, Nduk? Nggih kula Birgita Ayu. Bir kita. Heeh. Ora kowe iki candi. Kula Kediri Jawa Timur, Pak De. Bir kita iki apa kowe anake Walondo? Ora. Lah kok jenenge Bir kita? Yo kae Pakku mergo kemendemen mangane dadi aku, Pak De. Oh, dadi bapakmu mau beber kemendemen Heeh. terus anak-anak kowe. Ya ketoke ya ngono, Pak De. Oh, ya mula Iya, tanggoku gitu. bener tanggoku kae jenenge Chong Yang Jin. Apa kuwi? wi? Bapake mendem Chong Yang metu anak siji. Yo. Oh, nek ora apa-apa. Mas yo apa-apa kuwi jeneng kuwi wasiat saka wong tuwa. Heeh. Mesti Lah Mbak Birgita iki cara buah apa Mas Gareng? iki sing diarani buah anggur ya iki. Ah iya. Urung dipangan disawak wis seger. Oh, iya. Rasane iki seger. Lah Mbak Winong iki cara buah apa? Iki Ah. klengkeng. Kok iso klengkeng? Ketoke lak bong. Ketoke kokoh ning sejatine manis ning ati-ati. Ah. Kowe yen mangan klengkeng ora waspada ngletak kentose kuwi bahaya. Lah lek keseleken. Lho, Keselek kelengkeng. kok kelek to kuwi? Klengkeng kok kelek. Kelengkeng. Klengkeng yo ora mangane siji-siji. Ngono. Ah.
gumiak regeng gumarenggeng. Cocok karo suasanane Mas Gareng, dasare ya piyayi kemiri kene ya piyayine sayuk rukun cancut gumregut anggene bebarengan karo Pak Kepala Desa mbangun desane. Nggih, leres tur niki nggih suasanane lak Jawa, bar Jawa nu adem dikeki sing bangsa anget-angetan. Lah nggih, dawuh leres. Ngeten iki wah jan bir temulawak iki mau jan. Bir kita iki jan wis ora guang samubarangi. nggih. Bawaan becik rupa ayu swara ya kepenak dirungokke. Nggih. Aduh. Menika wonten awala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang Cahya Kuntadi. Nderek monitor Kuntadi Channel ngantos tancep kayon. Salam kagem sedaya kru Madangkara mugi tansah sehat bagas waras. Amin. Request tambal ban dari ayahnya pemimpin Sinden Madangkara Pak Marsono. Iki to Marsono iki sing ndi to? Hah? Marsono. Pak Mbak Dian Munasiro, Mbak Arka. Oh. Aki. Jaluke tambal ban. Nggih. Ah, Nggih. Ya pinangkani men jumeneng neh Mbak Tatin ya Mbak Tatin. Ayo. Tambal ban oke, yuk kekos. Ayo rek, cara biyen jokete. Sukses selalu untuk warga masyarakat Kemiri Jenangan. Macet
lagu lawas sih Mas. Lawas niki, mula diarani lagu jadul. Ayo lagu lawas mergo iki bane wis ora urung batu bles. Urung. Yen batu bles ora makdor ya pes. Lah iya pelan-pelan ta. Pelan-pelan medor iki mergo ana bane jero. Nggih, leres Pak Gareng. Apik. Nggih, gandeng menika sampun setunggal. Pak Di Gareng saged istirahat rumiyin. Nyambut gawe lek seneng ya wektu kaya digelak lho. Nggih, mangsa kula kok gasik ngoten nggih Mas. Cepet. Mangke pinanggih melih kalian Mbak Tatin wonten ing goro-goro pokoke luwih. Nenggo dawuh Mas.